anggon kita talak broto mulutumuli juga roh lengkap babato alas kembang madu iki teman saya mengkubi suaka babar wujuting sawah lan pategalan kinaryo ajang yang walah tetanen sang yaning among kismo mugo biso sembodo kawujud laladan ingkang gemah ripah loh jinawi. Kanjeng menawi kula waspadaken saking katebian kados sampun juga ranggen paduka talak broto wonten madyaning wana menika menapa kalenggan menika paduka sampun pikantuk wangsiting jawata kanjeng iya jawa puri awit pamuji manggon utalak protowus katari mongersaning jawoto keporo santuk wangsit supaya ingsun sak koncor wang tumulingat dani babat alas kembang madu iki murih samko bisa kababar wujuting sawah lan pategalan kulono ningge kanjeng lajeng binjang menopo anggenipun paduka padhi miwiti ambabati wana kembang madu puniki lurake tansah kadaring laku mula tumuli budhal wadya lan kanca wangira sarta dawuh ana babat alas kembang madu iki inarya bebodra wujuding sawah lan pategalan sendika wis taken dawuh kanjeng Wang ayai karyo ambabat wono syoko makito kito Thank you.
bengi ning jengkel. Hah? Aturuning obilih sangyaning para warga lan uga para kawula sampun paripurna anggenipun nambah Batwana kepara sak menika sampun kababar wujuding saben lan pategalan ingkang gilar-gilar Kanjeng. Oh iya Joko Puri, ingsun nedha nrimo awit pambudidayaning sira kabeh rehning gumelaring sawah lan pategalan iki dumadi saka sipating alas kembang madu. Mula laladan iki bakal tak jenengi laladan kedu. Sakwuse kababar wujuding sawah lan pategalan, mula sira kabeh kawula kedhu sun dawuhi supaya olah tetanen nanggarap siti nenandura sak wernaning palawija pari lan sak panunggalane minangka sanguning urip bebrayan ing tlatah kedhu kang sanyata gemah ripah oh jinawi iki. Sedika wis taken dawuh Kanjeng. Thank you.
Ya mengkerak kenumbya ing pramong kismo ing kengedeng samyo makaryo ngajengaken tepis wiringing wono kembang madu datan sanes tenggih pakuan ing poro raseksa ing keng tinindihan dining Prabu Jinodo yen kacondro denyo samil wampah sarwia bandul sirah pating glidrah pating drenganga. Thank you.
Ninggi Kanjeng Tadah Teduko. Paran wigati niru. Aturo ringo pilih kawontenaning wana kembang madu kalenggan menika lir sungsang bawana balik. Reksa-reksa den babati sila miang siti den dungkiri temah warata lir ora-ora. Usnya pekaten sigra den tanemi wijing kang ane-ane Kanjeng. Banjur sapa sing gawe rusaking alas kang dak weng? Staya wau awit caking lekase Sang Joko ame kukuh dalah mitra ruangipun Kanjeng. Kabeh ojo wedi kangelan rebutan lalatan alas kembang madu, rebutan tandurane kekasahan uripe Joko ami kuku sak konco ruange. Budal dino iki. Jinoto, lamun si Royai nedeng nandang ruwet, pon kakang semedyo ngudari ayi. Inggih kakang Prap,
kempung rausing manakulo awet toko ami kuko cakon corwangi engkang wani bapat tebang matu dene sak meniko wana wau malah datos kapapar sawah lan patekalan. Oh yai sunggawani ropon kakang uga melung rasake mula aja kuwatir tumuli tumpesen joko ami kuko seandane nadyan to pun kakang bakal amlapat lakumu kanthi nitih baita ngambah jumantara yen nganti lakumu sandunging rata kejentus sing tawang pun kakang ingkang bakal tumandang nyayi. Allah nuknun inggih kakang Prabu. Amang pemelimu tipu ger ayat naja larang mati-hati yen tanah Jawa iku papan panggonane wong setijo ger. Ngampun kuatus ibu nadyan tonjoro langit kasudibyani pun tiang tanah Jawi ingkang putra tanah dia mingkuh ibu. Ayo yai jinodo lumakon disik kinaryo boring laku yai. Thank you.
Ayo digagas oleh Bromo sing wani bapak dialasi. Sawangan lamun ingkang kok tumpuk-tumpuk iku sejatine dudu kasiling bumi wujuding pepanenan nanging iku mung sipating gumuk. Thank you.
Hah? Hah? Iya Kang. Alhamdulillah robbil alamin. Nah, kunjuk potong asane Gusti Kang Maha Dumadi to Kang. Alhamdulillah. Ya awake dhewe, sirahe dhewe, mripate dhewe, kabeh sak jronggon dhewe. Heeh. Melu mangayu bagya ya, Rek. Oh iya iya iya, Truk. Hari jadi Ambalwarsa. Ambalwarsa Kutha Temanggung, Kutha Temanggel. Ingkang kaping pira, Kang? 186. Meh 200 taun lho. Wah, jan wis tuwa tenan jebule lho, Kang. Nah, iki yo. Mbok wong kok 200 taun ge apa ora mlakune wis ngelangsut. Ayo jan wae tuyuk-tuyuk ngono kae to, Kang. Nek yo uga iki nderek mangayu bagya Temanggung TV. Manggung TV sing yuswa kaping 3. Kaping 3. 3 taun. 3 taun. Heeh, 3 taun ge umpama bocah ge gek kayak ajar ajar melaku dimik-dimik nih ya senadyan to kayak umur telung tahun itu muga-muga tansaya kuncara sansaya ngrembaka Allahumma amin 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 nah, muga-muga Kang Petruk kanthi umur telung tahun TV Temanggung iki muga-muga acara kaya ngene digelar sesasi pisan lak ngono to aja sesasi pisan pira seminggu ping 3 wah syukur bage syukur bage ngoten to Pak Bupati matur ten iki Matuk. Wah, matuk kabeh nang kene iki. Ya matuk kabeh. Wis muga-muga, yes. Penari-penarine ya gayeng. Kelakone gedhu kababar. Gedhu kababar. Gedhu kababar. Sejarahe dumadine bumi kedhu jaman semono. Jaman semono dhewe urung lahir Pak Bupati ya urung lahir nek iki mbiyen. Ya Pak Bupati sing mbiyen ya wis to yae. Ya gurung. Oh, gurung. Wong kowe taun Jombet jujo mbiyen kok sebelum Masehi ngono ki cara. Oh, sak gurunge Masehi, sak gurunge weneh. Oh, alah. Berarti zaman Nabi Adam mbiyen ya. Wah, iki let loro nek karo zaman Nabi Adam. Loro ning ngono. Ayo Kang Gareng yo nang kene. Wah, iya. Priye Kang Gareng kabare? Alhamdulillah. Api. Sehat to? Ayo rada sehat ya, rada sehat. Kabar kok muni wetenge lara. Wah. Ora asma. Pokoke jangane wong mantu kuwi ya wetenge lara. Ayo ngene iki. Kaya Kang Gareng, kaya kuwi. Aku apa meni nyong? Ayo nek cara ana tenjong Temanggung yo muni nyong ngono. Nek Temanggung meni nyong. Nyong wae. Ayo yo. Kang Petruk. Sing penting derek mangu bagyo. Karo yo ngati-ati. Piye? Mergane virus we. Virus corona iki ya kudu tetep protokol kesehatan dijaga 3M lah ngono to. Siji mandi. Kok mandi? Ayo kok menawa siji. Siji, loro, loro, telu. Ayo Mas iki siji ki apa? Ayo siji apa? Siji mencuci tangan. Mencuci tangan. Loro. Loro cuci. Loro apa coba? Loro apa coba? Loro menjaga jarak. Menjaga jarak. Terus ping kaping telu pungkasane? Pungkasane apa? Sing nomor telu kuwi apa aku ya lali nggih. Wah, sing jaga jarake sing misake ana, Kang. Aku piye? Nek nganten anyar? Wah, kon jaga jarak apa ora? Kapan le duwe anak ya? Drining ae. Kang Petruk. Heeh. Wah, aku ya arek rada curhat sithik iki cara-carane. Curhat piye? Ayo. Sak jurune alhamdulillah dari mangayu bagyo jaga jarak lho. Oh, jarak 2 meter. Aja cepat-cepat konslet lho wong kowe. Piye curhat priye to karo kakang niki mbok yo sing ndara aja kami kuku ki lak wis kelakon babar alas kembang madu sing gitu. Alhamdulillah ade iso ngrasake kanikmatane urip nang bumi kedhu. Tetanduran katon ijo royo-royo. Aja meneh wiji sing ditandur. Apa? Sing kecer nang watu wae iso ketamahan cukul katon ijo royo-royo bebasan bonggol mas pupus cinde woh kang jemerut. Wah, dengaren temen wong iki kok ya rada cerdas. Nek biasane nek keminter lak ya misake sing do sarjana to, mosok kene ora sarjana pinter. Sing ngiring wetan bumi kedhu ki tandurane kopi. Kopi sik iring lor ya kopi. Miring iring kopi. Iring kulon bako. Bako karo sayur. Karo sayur. Ayo jan alhamdulillah komplit kabeh. Wo Temanggung ge komplit kok. Komplit to. Ning ya nek cara umpama ditanduri sing luwih genjah meneh ya ana iki kan tanduri ganja. Haram nekat haram ge nek konangan. Nek konangan. Nek ora konangan ya ora apa-apa ya. Wah, kowe mesti cok nandur ning nang kamar mesti kowe. Ora niku nandur. Wis. Kala-kala mumpung gek awake dhewe slokong. Njaluk lagu. Wah, iki ning sajroning lagu ya aku yo
curhat meneh iki Kang. Curhat apa? Wah jujur nek aku ki lak kudu wong yojo sing istimewa to. Lah nek kowe kowe kudu wong yojo jelas wong omonge ae wong yojo. Nyong nyong ya kudu wong wong Magelang iso ngenehi harapan. Ah iya. Nyong ya kudu wong Sleman sing sembodo. Heeh. Ning jujur nyong ki wong Temanggung sing iso selalu bersenyum. Wah iya. Ning paling seneng aku ya cok terkadang karo Mbaya Lali. Piye? Bisa mengasih susu murni. Wah nek kuwi lak ya suwaya sampeyan. Petro iki paling gawene rada clometan. Oh, njaluk lagu Temanggung guyu. Eh, kok guyu? Ah, guyuke basa Jawa. Guyuke werna pro lho. Lah piye? Nek hahaha kuwi cekakakan, guyu ngece, kuwi guyu ngece. Nek kuwi jenengane ngiki, kuwi ngiki ning sintes. Ngono nanging nono suara jenengane pringas, pringis. Pringas, pringis. Guyuke Temanggung guyu ki nek cara basa Indonesia ini Temanggung bersenyum. Bersenyum. Nek cara Jawane Temanggungan kaya Temanggung guyu. Temanggung kok Temanggung bersenyum basa Jawa tak melno. Yo, langsung dicus. Yo, nyut Temanggung bersenyum. Yo. Dados. Dados. Temanggung bersenyum lagu nih konco sekarang Kang Petruk surat sendok konco-konco ke pirang-pirang saya surat tanggapan duduk aneh gue jen marem jen marem konek duduknya karo jengkel. Oh karo jengkel gergeteng karo bayangnya coro-coro tenggonyong wetan kono to coro Temanggung rasanya kok beras dikum kok beras dikum nih bededek kok bededek ayo beras dikum lah bededek gak diting pelendung Kang Gareng ayo Bri iki. Monggo kula katuran. Nggih, kaya-kaya ana suwane dosa ning jasa ulang. Angayomi lukitaning kalbu. Monggo, Den.
kene. Oh. Kambirwana klawan ninging ati. Mengko swanira ana wigati apa? Aduh Kanjeng. Ngaturaken ketiwasan. Sanggyaning para kawula kedhu sami poyang paingan. Kepelajar numbuk bentos. Awit nedhengipun sami ngunduh pepanenan wonten ing Sabin lan Pategalan. Satemah den gegasah dening ora raseksa ingkang tinindian dening Jinodo keporo asiling pepanenan ingkang matumpuk undung wonten saindenging pasabinan den sotaken dados gumuk dening Narendra ingkang hambek umalungkung ingkang nitih baita ngambah jumantara Kanjeng. Lakok teston temen ing atase wong sabrang kumawani adol gendung ing tlatah kedhu. Coba kaya apa ndak adepane kridane. Thank you.
Kadala. Lah kok nyoto aturi Joko Puri. Nanging suleh kang ngawu gawar kae kaya ora salumrah kridane yakso. Para nganti kaya patraping omo wujuding tikus. Kondoro, wonten rojo kalian putri ingkang numpak kereta menika menika melampah wonten ing awang-awang suantene pating jlegur Doro. Nggih, Den. Malah sia sumbar-sumbar kali semur nantang nika Den kaya ngremeke kali wong kedumawen nika Den. Moro gage waspadakno kanthi permati Petruk lan Bagong. Nggih, nggih Doro. Nggih. Kae sejatine dudu sipating prau. Nanging kang gumuruh ing antariksa kae guntur kang ambabar jangkeping pasren tratah kedhu. Ya wujuding gunung prau. Dadi gunung. Senadyan sambat pulih sendaren munyu nanging sira kudu ngunduh poing pakarti melu nyangga luputing yoganiro reh ning ucap puclumetan kaya sipating peksi lestariya ngreksa gunung prau nadyan kanthi wujud manuk lijok kang sesoba mung saben windu sarta ayomono sanak katang kuing kedhu kene. Thank you.
sini pi toto bang mawi ngowi mo ora trimo rasaku dene kowe waning sutke titianku dadi sipating gunung lan ibuku dadi sipating peksi kabeh mau amarga kowe kang disiki waning gegasah sanak kadang kuing kedu mapan yen wis kok jarak lan wis kowe tekati mulo ayu dak todi kang dadi kaprawiranmu parat kakon kuko jagatmu. Pinesti kalenggahan iki kita sandang garbo uga melu mujanggani dumadining tlatah kedo iki mula inaryon jangkep ilaku dharma kita tumuli mbangun talak brata ing pesisir lor tanah Jawa dene jokami kukuh awit saka gedhening lelabuhan kita kang wis mamulya sanak kadang mitra ruang ora mung kismo mula wis sak mestine kita sinenggakake minangka jalma linuwih tetungguling tratah kedu kanthi agelar Sang Makukuhan.